Masuk so Putri Rarasati Asoy Rara ireng gitu loh. Rara Jogrian Rara ireng mas. Rara ireng iya hei
yo yo hei oh oh hei sas ya oh ho oh sas lo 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 oh sha
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
solata lai mata bidawamil mulhilati Tombak ati iku ana limang perkara perkara kaping pisan maca Quran samaknane maca Quran sak maknane kaping pindho salat wengi lakonono salat wengi lakonono kaping telu wong kang soleh kumpulono wong kang saleh kumpulono kaping papat kudu weteng ingkang luwe kudu weteng ingkang luwe kaping lima zikir wengi ingkang suwe zikir wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa anglakoni insyaallah Gusti Allah ibadah yo Aduh yang Mbah Jarot goyang ya so kang katulu nang
Nanging saged sajroning batinku Tandang tresno iki wis dinaris saged mong lampahi Kula sawah saka mendhet atiku wis kapilon saibu asaku lamun bisa kecaketan sliramu kejarot kapilon bunini bunini goyang se Jarot ki regane Semarang kur ngono isone. Jarot madhep rene sik. Madhep rene sik. Testing. Halo. Tangane ngene. Ngene iki. Heeh. Ngene iki bokonge diundurne. Lah ono request lagu. Bokonge diundurke. Sik to Pak Bu. Piye? No request lagu kok rungon. Tapi ini yang enggak bersayap loh ya. Iya. Ayo, tangannya gini. Ya, yuk bokongnya pipi. mundur. Bokongnya mundur. Ibu PKK. Ayo semuanya, Ayo, semuanya. Goyangnya Goyangnya padha. Nah, Saka kanan sik, Jess. Saka kanan sik, kanan kiri. Ayo. Kayak ngarep kayak Ngatiyah, ayo Siap melu. gerak. Siap gerak sik toh diumumke sik. Madhepe rono no. Dono. Madhepe rono. Nah. Gusti. Ben Mas Rudi iki ngerti bokongmu. Bisa ku. Saiki mlebu ula ya. Ayo, Ulane sapa ta Ling? Ulane dilebokke. Yo. Yo, ula sawa sapa kanan kiri. Jangan ati open elo. Asai bunga rasaku. Lamun bisa tak kertas sliramu. Sampun kater bayi lagune tak dudai juragan. Ingkang pundi Juragannya Pak? Merah putih. Ini Ilma Afriska Indonesia. Terima kasih. Tangannya di atas semuanya sayangku cintaku.
sira kepujan atiku Semut tansah ngelam lambi lelewane milang ngadi Mas riku nolo rasa tresno sun kanca saiki wis bisa gatra Terima kasih bos-bosku. Tresno sun gonto saiki wis bisa gatra. Goyang dong Mbak, sikat yo. Yo. Urip bebarengan sayang kandamu kang arum wangi antuk kasetian jati upayane jatan balik jadi antuk kasetian jati upayane jatan balik jadi. Makasih ya Mbak. Habiskan Pak Anto. Ayo Mas. Ayo Mas. Sebentar lagi akan diundi. Oke. 1 ekor kambing.
Elma wes gelem. Mas Rian. Next. Duet sama Pak Oleng juga ya kita ya, Mbak Elma kita duet berdua. Aku di tengah-tengah ya. Oke. Itu bunga apa Mas Zara? Kembali. Ora gampang nampa lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni, nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Ayo Marton ayo. Ati durung lilo kowe nyanding wong liya, apa iki kasunyatan sing tak tampa, bebasane kembang mekar ono ing ati, nanging dudu aku sing duweni. Jumper-jumper kalangan ya ampun. Juragan ini nyawer lagi ya. Sini Mbak Elma mbak menawar di sawer. Oke. Ya Mas Idek sama Mas Riz. Sekali. Iya Mas. Apa nih? Oh itu. Ayo. Ayo betul. Mau lagi.
kanca Sampun. saiki dineke lagune sing ben Wakar tak pijit.
Serot yo. Jarot. Langsung dikasih dari Kulanang. Mas kesayangan koyo ngopo rasane ati iki suwe ra krungu mawar tamu bingung rasane nada hidup singkat yo dalam Sing tak tresna. Hey, solo. Hey. habis bola paku sayang koyo ngopo rasane ati iki suwe ra krungu mawar tamu bingung rasane nada rindu ayo sikatnya belum sampai ya Bu ya sing tuwa sesuk aku karo iki enggak ya sikat Terima kasih, Iya. Dulur Kulanang, Dulur